Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gopeng. Halo pemirsa. Mau aku wis macak lho, mau lipenku ilang ya tak sarapan. Oke pemirsa, ya entekno stok pare iki arep tak nggo lalapan wae, tak rebus. Terus goreng tempe, guys. Untuk sementara waktu direnggangi dagingnya bar ndeknane kae kurban iki. Wah, sumpah, aku urung, aku gak ngecek kolesterolku pemirsa, gak, cuma kroso awakku ki rada biut biut biut, jadi kita renggangi dulu per protein hewani-hewani dimaemi pari ben rada sudo bener para pemirsa ya. Nyambel teri, goreng tempe lah. Kita persiapan dulu ben jare persiapannya gak kakean, masak sing rada panjang durasine ya. Oke, kita lanjut dulu. Ki arep tak rendem dulu sama air garam, baru tak rebus. Mau tak lalapan tok pemirsa. Aku ngetekno stok teri, terine bentek. Oke, nanti kita lanjut lagi, tak persiapan dulu. Ah, ini sudah pemirsa. Tak cepet wae lah. Kita rendem air garam sik, lagi tak rebus pemirsa. Mau tak lalapan tak ben stoke entek lho rambutku. Terus ini aku arep oh, tempenya kok sik mentah ya. Setengah matang, tak iris dulu guys ya. Dulu oh, lawangnya ketutup pemirsa. Bang mau ya dipenan loh, dipenan lu anu lipstick aku pemirsa, agak lip cream. Engko tak goreng sik ya lomboke. Ya terine barang. Cuma masalahnya tak goreng setengah matang. Nek ngulek iki nek masak tak kayak terasi pemirsa. Sambel teri. Terus tuku ngono kuwi, dadi tak nggo dua kali masak gak nyanyi nang pasar. Kadang ngono ya sik lali, sik apa yang lupa ya, apa yang lupa ya mesti. Iki tempenya urung mateng tenan. Wis, engko tak weni bumbu racik. Yes. Tempenya terus oh ya lombok ya cukup misalnya lombok. Yes. Kok anu goreng bisa terus setengah mateng. Oke, sebenarnya kok terus bawang merah, bawang putih. Masih ya, terine tak goreng dhisik, tak cuci dhisik, oke? Jenenge iki ana sing bosok. Kita anu toto dhisik pemirsa. Engko aku yo mbek godhog anu dhisik, iki wis tak jemur. Kok tak jemur, tak rendem. Mbak Tri. Mbok jemur kok dadi apa, Mbak? rebus dulu, pemirsa. Ini kita skip, tak skip mang yo ambek ditelepon bakulku, takok beras aku, pemirsa. Oh, beras habis, jadi mau tak skip. Jenenge video ki ana di skip barang. Ngene lho, pemirsa, jenenge menungso iki kan gak sengaja apa emosi, gak sengaja ngumpat. Jenenge menungso sak sesempurna-sempurna harapane orang sing nonton, konten kreator siapapun kuwi manusia biasa, punya karakter, iso marah, iso misuh, iso ngumpat. Lah, gunane aplikasi video karena memang untuk memotong durasi. Nek gak ngono lah apa ono aplikasi, kan yo ngono. Nek tak potong berarti ada sesuatu hal yang tidak pantas untuk dipublikasikan, tak potong. Jeneng menungso konten yo keseharian yo daily vlog kan yo ngono kuwi, pemirsa. Daily vlog kadang keseharianku ya. Misalnya kepotong berarti itu ada sesuatu yang sekiranya gak pantas cah didelok wong akeh, tak potong. Jenenge wong niki kan spontan, pemirsa, ora maca skenario, beda. Skenario tetep diatur, oh aku kudu ngomong ini ya, mau tak ceritani ben gak salah paham terus. Oke, okay? Prosese yo jenenge nyambel iki yo prosese yo gak akeh ya, pemirsa. Masake kok prosese. Iki terine karo iki, oh nganu, pemirsa, parine tak rebus. Nah, kita kamera belakang iki ben jelas sing tak seleh nang kono ki kok kae iki, oh, ketok wong ketok maaf, ketok apa mak masak apa kan lah ketok. Iki terine tak goreng dulu, guys, ya. Seger mbah terine. Kita tirisno iki ape mateng parine, pemirsa, ya. Iki terasine tak goreng sik, pemirsa. Oke, kita goreng yang setengah mateng, nanti kita ulang kok dicampur karo teri. Ini goreng tempe dan ini terinya, oke? Ya, pemirsa ya. Oh, tak syuting cedak ben roh, pemirsa. Lho, iki yo jelas mateng tenan yo iki yo. Oke. Iki yo setengah mateng, gak mateng tenanan, soalnya gue tak campur karo teri. Gunane tak goreng yo kuwi. Kita wani gula Jawa. Coba, pemirsa, biasanya ada beberapa orang yang nyambel itu dikasih gula, ditambah sedikit benar sedepe. Nah, itu kembali ke masing-masing selera. Kita kasih gula Jawa apa gula aren. Wah, ini Mas Satu seneng, pemirsa. Tak coba eksperimen, doyan. Ya mohon maklum, konten saya ibu rumah tangga hidup di desa ya wis nyambel nang pasar tuku jagung ya, pemirsa ya. Kecuali nek ya masa aku nang pasar. Masa aku nang pasar ngejim gak ya, malah pemirsa kok bertanya-tanya lagi, iki konten keseharian tak mlebune nang gym iki. Masa jero jero pasar. Nah. Ya nek ya aku minta maaf nek kadang kalau ada yang urung ono konten liyane ya minta maaf. Nek nang pasar ya piye nang mau jeneng mbok-mbok ya kok makni kan mesti sering, bahkan mungkin bendino nang nyegat lekja ya padha-padha ya sini, pemirsa, cuma beda desa. Ada pula tante Deni blonjo pasar, makni blonjo lekja sini ki ambek aku kan padha-padha, intine siji apa ibu-ibu sing blonjo lah ngono lah ya. Ini kecuali nek aku mungkin aku karyawan pabrik, mungkin kontenku pas mangan pabrik ya. Tapi ibu rumah tangga ya sesuai dengan logikanya lah, pemirsa ya ngono. Iya ora? Coba, oh sing kontene dodol ya dodol, sing kontene nang sawah ya nang sawah. Lah, umume logikane piye le? Nang pasar tuku jagung ya karena memang aku duwe pitik. Mun aku tuku pelet itu berarti aku duwe lele lah ngono ya, pemirsa. Ini ya harus paham lah. Oh sik, pemirsa, aku tak tempeku urung tak walik ya. Ini kita masukkan teri ini. Nah, kita syuting dia ben pemirsa terus jelas. Nah, iki prosesnya yo ngene masak yo. Alah, semua orang pasti bisa sambel teri lae. Kita kasih terasi ben gurih. Mau tak Goreng utawa lomboke setengah mateng ben gampang lenglet. Cuma ya tak kei gula, tak kei garam ya, pemirsa. Pengen dikei penyedap monggo, gak monggo silahkan. Iki karo goreng tempe, tempene sek urung apa jenenge, fermentasi nih yo, urung mateng tenanan. Saya sudah selesai. Iki mau, tapi ya urung selesai sih, tempene bisa sak gorengan. Iki mau lah, daripada aku ndek iki tak masak iki nek kakean engko yo mbuak-mbuak yo. Dalam arti lorong ini gampang bosen kok aku, dadi tak gawe rong menu iki, tak gawe lalapan tok ae. Ini tak tumis iki sambele. Oh, sambele teri, guys, dan ini tempe goreng. Wes. Aku karo nunggu penggorengan terakhir, gak usah tak, wis tak tutup wae lah, kesuwen kok ya, pemirsa. Gorenge malek molak-malike lah kok ya 24 jam ora bar kontene ya. Sepenting diambil pentingnya tok wae ya. Terima kasih buat pemirsa yang sudah nonton, doa baik kembali baik. Tak dongakno rezekinya lancar. Sing nonton, sing nontonnya memberi energi positif, mensupport positif, semoga dilimpahkan rezeki, dijauhi mara bahaya, dijauhi hal-hal yang buruk. Doa baik kembali baik. Amin. Kesempurnaan hanya milik Allah. Jika memang ada prinsipku ataupun sikapku tidak cocok dengan pemirsa, mungkin pemirsa di konten lain berkomentar yang ibaratnya Mbak Eka harus ngene, aku yo urung kewaca ya. Mari sing nonton akeh, sing konten siji, dadi daringane ora iso full kok kekean, malah mudal kabeh. Yes, penting saya di sini saya berkarya ya, kehidupan sehari-hariku sebagai rumah tangga di desa ya, mohon dimaklumi dan dipahami ya. Tetap semangat, kesempurnaan hanya milik Allah. Yuki mang, jika ada tidak berkenan ya saya minta maaf, saya tidak ada niatan untuk menyakiti orang lain. Saya hanya ngonten untuk mencari rezeki, membantu suami. Oke, okay? Tetap semangat untuk hari ini. Pakai ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goprem. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah.